Kok mboten derek budal ibuke? Mboten nyerta sih. Sampeyan goncekan karo bapake? Nggih. Saiki bapake ten pundi? Ten mriku ketake. Kok ten mriku ketoke bapakmu ki mulih metu ibumu. Sampeyan ditinggalno kene. Wani mulih dhewe wani apa ora? Mboten. Mangke nek bapake pun mantuk piye? Nangis. Pemain sepak bola kok nangisan. Dek, goleki bapake. Pak. Sinten namine bapake? Dwi Iskandar. Sapa? Dwi Iskandar. Oh, Dwi Iskandar. Saman wingi wulan Ramadan poso napa mboten? Nggih. Tutup napa ana sing bolong? Bolong. Sering nonton berarti? Nggih. Iki kamu juga masuk TikTok kamu. Ayo, halo TikTok ngono. Halo TikTok. Ganti Pak Kapolres, matur suwun Pak Kapolres. Matur nuwun Pak Kapolres sampun nyangoni. Mugi-mugi. Mugi-mugi. Mugi-mugi sukses sehat. Amin Allahumma amin. Lah ngono ae sukses penak bondo utang Kapolsek ae sukses. Utang dan aja kuwatir dibalekke. Ketoke Kapolsek kok wedi. Wis sing njaluk komandan ora balik. Balik, tenang. Ajudane ki lho telat kae. Tenang dan. Tenang balik. Wis. Tak tambahi. Ya, kamu sekarang nih ganti sik. Matur nuwun nggih, Mbah. Nggih, Mbah. Iya, Cung. Nggih. Bae dongake ya. Bae dongake. Semoga lancar rezekinya, panjang umur, sehat selalu. Allahumma amin. Matur suwun ya Le. Bae mbok dongake. Matur suwun. Malah aku sing dianggap tiru-tiru. Gak, ora mbok percaya ya wis. Itulah bedanya Aba Anza dengan yang lain. Cek. Apa nantang apa piye? Cek. Ayo, mic-nya enggak boleh diturunkan, dekatkan ke mulut terus. Salam dulu, ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Enggak boleh diturunkan mic-nya. Namanya siapa? Perkenalkan, nama saya Faisal. Nama lengkap? Faisal Al-Mufid. Alamat rumahnya mana? Alamat Keprabon, Bulan Harjo, Klaten. Keprabon. Sekolahnya kelas berapa? Kelas 4. Kamu bangun tidur ya? Enggak. Tangi turu ya sampean? Solawatan. Oh, mau solawatan sampean? Ten pundi manggene? Mriku. Oh, ning kene. Nggih. Bagian nggawa gendera apa ora? Mboten. Melok muni solawatan. Melok apa ya? Melok maca apa ora? Apa? Maca, melu maca solawatan apa ora? Nggih. Saged. Nggih. Saged. Enggak. Tenan. Saged. Insyaallah saged. Oh, ngene keren nih. Cita-citane, ayo cita-citane pengen dadi apa? Cita-citane pengen dadi pemain sepak bola. Sopo? Pemain sepak bola idolane siapa? Marcelino Ferdinand. Wah. Iya gak seneng mencintai timnas kok Marcelino Ferdinand. Saiki Marcelino Ferdinand main ning klub apa? Mboten nyertos. Hah? Mboten nyertos. Ora apa-apa. Nomor punggungnya berapa? 7. Ah, ya wis. Sing tenanan. Sekolahnya sing tenanan, olahragane sing tenanan, ben dadi pemain sepak bola. Nggih. Saiki ape tampil apa? Kamen rene karo sapa? Kale bapak. Ibu? Mboten. Ten pundi ibuke? Dan ngomah. Ngopo? Turu. Kok mboten derek budal ibuke? Mboten nyertos sih. Saman goncekan karo bapake? Nggih. Saiki bapake ten pundi? Dan mriku ketake. Kok ten mriku ketoke bapakmu ki mulih metu ibumu. Saman ditinggalno kene. Wani mulih dhewe wani apa ora? Mboten. Mangke nek bapake pun mantuk piye? Nangis. Pemain sepak bola kok nangisan. Dek, goleki bapake. Pak.
Sinten namine bapake? Dwi Iskandar. Sapa? Dwi Iskandar. Oh, Dwi Iskandar. Saman wingi wulan Ramadan poso napa mboten? Nggih. Tutuk napa ana sing bolong? Bolong. Bolong pinten? 5. Akeh bolonge. Ngopo kok bolonge sampai 5? Mokel, sakit, kali poso beduk. Mokel sakit karo poso beduk. Nggih. Sing mokel iki pas apa kok mokel? Pas jam 10. Lah ngopo kok mokel? Mboten kuat. Ya dijajal sik kok mboten kuat alasane. Gendang tampil apa saiki pene? Sholawat. Selawat apa? Wali Songo. Ah liyane sing Arab. Sing Arab iso apa ora? Mboten saged. Jere mau melu selawatan. Nggih. Ngono ku lho Bu, bocah-bocah selawatane kan ngapunten-ngapunten nggih. Dadi sing diapal iki sing ngono-ngono kuwi. Ya apik, mboten elek mboten. Kok ndak pas lali jenenge Wali Songo. Liyane Wali Songo apa? Ayo, jajal. Wis adzan wae, wis adzan. Nggih. Gelis karuan. Ayo, banter. Allahu Akbar Allahu Akbar. Adzan apa kuwi? Biasa. Hah? Biasa. Ya adzan biasa karuan maksudnya zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Asar. Asar ya wis, wis terus. Allah. Lho kok mundak ndek? Ayo baleni ayo. Allahu Akbar Allahu Akbar. Tambah alon kaya ngadani mayit no kuburan. Adzane sing semangat banter kae. Wis saiki nyanyi Indonesia Raya wae. Ayo. Nggih. Yo, nyanyi Indonesia Raya. Pemain bal-balan sebelum main kan nyanyi Indonesia Raya. Nggih. Ayo. Hiduplah Indonesia Raya. Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku. Di sanalah aku berdiri, jati pandu ibuku. Indonesia kebangsaanku, bangsa dan tanah airku. Marilah kita berseru, Indonesia Berdiri bersatu. kamu. Diri. Hop, stop. Hiduplah terus no. Ora iso. Hah? Ora iso. Kamu sekolahnya kelas berapa, Nak? Kelas 1. Oh, kelas 1. Kamu terus kok. Hiduplah, ayo. Hiduplah tanahku. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Nah, terus. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Nah, tepuk tangan. Kamu wis cocok wis koyok Marcelino Ferdinand wisane. Cocok nek Pancasila hafal to? Jajal, mulai. Pancasila. 3. Persatuan Indonesia. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Tepuk Indonesia. tangan. Ini keren ini. Wis kene langsung paringi sarung. Di sarunge kene. Nah, kene. Sarungnya 2. Ora usah. Hah? Waduh, Bah. Oh, watuk. Dipakai sendiri apa dikasihkan bapake sarunge? Pakai sendiri no. Wong sing maju kula kok. Hah? Wong sing maju kula ya tak pakai sendiri no. Oh, sing maju kula ya tak pakai sendiri no. Ya wes, paringi sarung. Sarungnya cap apa? Cap mangga. Kamu tahu dari mana? TikTok. Sering nonton berarti? Nggih. Iki kamu juga masuk TikTok kamu. Ayo, halo TikTok ngono. Halo TikTok. Seneng ora masuk TikTok? Seneng banget. Banget. Namanya sinten? Faisal Al-Mufid. Nah, yuk ki. Oh, ki sarungnya ono sarungnya ono fotone Abah ki lho. Anza series iki. Keren ini. Sarung mangga terbaru ono fotoku.
comel fotonya. Nah, kata-kata kayak nenggone TikTok ae. Ayo. Sareng mangga anti cebol, anti suwe, anti kobong. Pokoke Matur nuwun. anti jebol kae angger gak dijojoh linggis ya ora ngira jebol. Top iki. Sangu ora? Nggih. Piro? 500. Pakai. Terserah saya ikhlasnya. Oh, terserah saya ikhlasnya kono salim karo kae diurut iki Pak Kapolres. Sik men persiapan wonge nggo dhuwit apa ora kok. Salim tok ae ono Pak Dandem, ono Pak Wakil Bupati wis telu kuwi wae Pak Camat percuma ora ngira disangoni. Wis wong telu iki mulai Pak Wakil Bupati sing ning tengah kae sing bagus kae. Iki lho sing ning tengah iki baju putih iki Pak Wakil Bupati, terus iki Pak Dandem, terus iki Pak Kapolres. Yo telu kuwi jejer-jejer kuwi. Engko nek diparingi duit tampani. Nek ra diparingi ra apa-apa, aku tanggung jawab. Oke? Oke. Nah, mulai Pak Wabu berangkat. Nah, cium tangan. Nah. Ganti, Pak. Nah, cium tangan. Nah. Ayo iki. Ayo, cium tangan. Nah, tepuk tangan. Kayak kono matur suwun kae, matur suwun Pak Wakil Bupati. Matur suwun Pak Wakil Bupati. Mugi-mugi. Mugi-mugi lancar rezekinya. Amin Allahumma. Amin. Matur suwun Pak Dandem. Matur suwun Pak Danden sampun ngei cairan niki. Sampun ngeki apa? Duit. Terus dongake to. Semoga lancar rezekinya. Terus Panjang umur. Amin. Bondo sakmono lancar rezekinya. Ganti Pak Kapolres, matur suwun Pak Kapolres. Matur nuwun Pak Kapolres sampun nyangoni. Mugi-mugi. Mugi-mugi. Mugi-mugi sukses sehat. Amin Allahumma amin. Lah ngono ae sukses penak Bondo utang Kapolsek ae sukses. Utang dan aja kuwatir dibalekke. Ketoke Kapolseke kok wedi. Yo sing njaluk komandan ora balik. Balik, tenang. Ajudane lho telat kae. Tenang dan. Tenang balik. Wes. Tak tambahi. Piro kuwi totale kuwi? 150 250. Oh, yuk separo edang. Tak tambahi 100. Matur nuwun. Tak tambahi lagi 50. Matur nuwun. Tak tambahi lagi 50. Matur nuwun. Wes kokean. Nah, kamu sekarang. Nih, ganti sik. Matur nuwun nggih, Mbah. Nggih, Mbah. Iya, Cung. Nggih. Bae dongake ya. Bae dongake. Semoga lancar rezekinya, panjang umur, sehat selalu. Allahumma amin. Matur suwun ya Le. Bae mbok dongake. Matur suwun. Pejabat pemerintah dalam semua tingkatan bersama jajarannya yang sama-sama kita hormati, kita cintai, kita banggakan. Bapak Wakil Bupati Klaten, Pak Haji Beni Indra Ardianto, SEMBE. Selamat ketemu saya dulu pas kampanye. Alhamdulillah diamanai Allah, dipercaya masyarakat Klaten. Barokai nyangoni kula. Matur suwun. Hadir juga di tengah-tengah kita yang kita hormati, kita cintai, kita banggakan Bapak Kapolres Klaten, Ajun Komisaris Besar Polisi Nur Cahyo Ari Prasetyo, SH, SIK, MH.
Beliau jadi Kapolres yang kedua ini. Alhamdulillah dulu ketemu saya haji tahun kemarin di Mekah dan juga nyangoni saya. Matur suwun, sampai sekarang amplopnya masih saya simpan. Hadir juga di sebelah kanan beliau yang gagah, yang ganteng, yang keren, Dandim Klaten, Letnan Kolonel Infanteri Slamet Hardianto. Belum pernah nyangoni saya. Lah, baru pertama kali ini ketemunya. Berarti jatahnya malam ini. Mudah-mudahan makin sukses dalam karir, makin manfaat dan makin barokah. Pak Camat, Pak Andan Ramil, Pak Kapolsek, nggak usah disebut namanya, jelas orang nyangoni. Bayarannya piro? Kepala desa, perangkat-perangkat desa, tokoh-tokoh masyarakat, tamu-tamu undangan, semuanya yang kita hormati. Panitia dibantu tim keamanan dari TNI, Polri, Linmas, sahabat-sahabat Banser yang kita cintai, kita banggakan. Hadirin, hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, seluruh jamaah. Pripun kabare, sehat? Alhamdulillah, saya yakin semuanya yang hadir di sini orang-orang sehat. Buktinya nggak ada yang diimpus, nggak ada yang diangkut pakai ambulan, berarti sehat. Sehat itu penting, sehat itu mahal, sehat itu sangat berharga, sehingga sehat itu sesuatu yang wajib kita mohon kepada Allah dalam bentuk doa, dan kita upayakan, kita usahakan secara maksimal dalam bentuk ikhtiar. Sebagaimana pesan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, is'alus sihhata wal afiyah ba'dal iman. Kalian semua mintalah kepada Allah agar dikaruniai sehat wal afiat setelah kalian mempunyai iman. Dados kula panjenengan niki yen sampun kagungan iman, diperintah nyuwun dhateng Gusti Allah mugi-mugi dipun paringi kesehatan. Kenapa demikian? Sebab sekuat apapun iman seseorang, sehebat apapun iman seseorang, kalau dia enggak sehat, maka ibadahnya enggak bisa sempurna, agamanya enggak bisa sempurna. Betul? Imane kuat, imane sehat, imane kuat, imane hebat, tapi ora sehat. Salat aja enggak bisa sempurna. Salate mboten kuat kalih ngadeg wong ora sehat. Imane kuat, imane hebat, tapi yen ora sehat, poso nggih mboten kuat. Najan duwite kathah mboten saged tindak haji, mboten saged tindak umrah. Nggih napa nggih? Mulane sehat itu dibutuhkan dalam seluruh aspek kehidupan. Para jamaah, sehat itu meliputi 5 hal. Fisik, psikis, sosial, kultural, and spiritual. Understand? Ya wis ngono, ora paham ya wis pokoke yes. Urusannya ben cepet rampung. Kenapa orang kok tidak sehat? Ya karena 5 hal ini enggak balance, 5 hal ini enggak seimbang. Yang paling sering dilupakan orang, yang paling sering diabaikan itu spiritual. Nek fisik, psikis, sosial, kultural biasanya diperhatikan, diopeni, digatekke. Tapi spiritual ini sering dilupakan. Padahal spiritual ini faktor terpenting penunjang kesehatan. Orang itu asal kebutuhan spiritualnya tercukupi dengan baik, dijamin gak bakal sakit-sakitan. Yang penting kebutuhan spiritualnya tercukupi. Salate bener, posone cukup. Ora mung Ramadan tok.
Ya ditambahi Senin Kemis, saben dina Senin ku nyenen, saben dina Kemis ku salate jangkep, posone pepek, ngajine sregep, zikire cukup, maca Qur'ane cukup, sholawatane cukup, sedekahe ya cukup, terus kalih sinten-sinten sae, guyub rukun, dijamin sehat walafiat. Dijamin nggak bakal sakit-sakitan. Soalnya ngeten nggih. Orang sakit apa saja itu kalau hatinya nggak disembuhkan dulu, angel warase. Tiang sakit nopo mawon niku yen atine mboten diwaraske riyen ndak bisa sembuh penyakitnya. Karena ternyata menurut penelitian penyakit itu sumbernya ada 3. Penyakit karena keturunan genetik itu 10%. Penyakit karena makanan alias departemen perbadokan itu 15%. Yang paling banyak itu penyakit karena hati dan pikiran itu 75%. Dadi akeh wong sakit-sakitan, bahasa Inggrisnya the ungkris-ungkrisen. Bukan karena keturunan, bukan karena makanan, tapi karena hati dan pikiran, kokean pikiran. Niku sing marake sakit. Mula kula mboten nate ngertos kok ana wong gendeng kok watuk. Wong gendeng kok pilek, kula mboten nate ketinggal. Soalnya ndekne kan ora mikir. Sehat modele, wong edan-edan kale. Mbok dirubung laler ya mendeles. Kodanan, keleleran pinggir dalan. Demurus nang sehat-sehat. Zaman COVID-19, corona merajalela, wong gendeng-gendeng kae aman. Ora ono sing kena virus corona. Mulane sampeyan nek pengen sehat tenanan gendeng. Penyakit mergo keturunan itu cuma 10%. Makanya kita nggak boleh takut berlebihan. Kadang masyarakat kita itu jahat. Ada orang yang diindikasi punya penyakit keturunan terus dihindari, malah kadang dikucilkan. Ndak boleh. Bayangke misale sing diganjar penyakit keturunan niku sampean apa keluarga sampean. Terus sama masyarakat dikucilkan, pripun perasaane sampean? Langke lho bocah cilik ae jawab sedih jadi. Makanya kalau ada orang yang diindikasi punya penyakit keturunan, ndak boleh dikucilkan. Toh itu kemungkinannya juga cuma 10%, yang 90% aman. Ana wong jare duwe penyakit keturunan. Anake 10, kuwi paling-paling sing keturunan penyakitnya mung 1 loro, sing 8 aman. Kadang wong-wong niku jahat to, arep besanan iso batal, diprovokasi karo tanggane. Mbak, aku krungu kabar jarene sampeyan arep ngepek mantu bocah kae to, Mbak. Iya, Dik, wong dinane ya wis dadi. Nek iso batalne, Mbak, batalne. Sampeyan apa ora ngerti po? Bapake bocah kuwi ngono, kencing manis. Kuwi anake mesti kencing kecut kuwi. Ndak boleh, wong itu kemungkinannya cuma 10%. Terus penyakit karena makanan itu hanya 15%. Kadang-kadang kula niku mesake kok. Ana wong wis sakit terus makan minum konsumsi dibatasi. Ra entuk mangan ngene, ra entuk mangan ngono, ra entuk mangan iki, ra entuk mangan kae. Mang pikir to. Wis sakit, wis gering-geringen, pengen mangan ngene ra entuk, pengen ngene ra entuk, malah ngenes, malah nelongso, malah parah penyakite. Mboten napa-napa Bu, mboten usah dibates-batesi. Sing mboten pareng niku kalau berlebihan. Jangankan orang sakit, orang sehat aja kalau berlebihan itu ndak boleh. Dalam agama soal departemen niku yang penting halalan thayyiban. Syukur-syukur mubarokan. Pokoknya halal, bagus, barokai. Mboten napa-napa, mboten enten pantangan, mboten enten sirian.
Yang tidak boleh itu kalau berlebihan. Coba kalau kita mau pakai resepnya Rasulullah, dijamin sehat, dijamin nikmat. Seperti apa? Jangan makan sebelum lapar, berhentilah makan sebelum kenyang. Mesti nikmat, mesti sehat. Lah wong Klaten orang ngono kok. Meskipun nggak lapar makan, sekalinya makan kekenyangan. Apa maneh ge enak ngono kae. Mau wis. Diulang, kalau pengen sehat, kalau pengen nikmat, jangan makan sebelum lapar, berhentilah makan sebelum kenyang. Mboten usah nganggo dibatesi, ora apa-apa jarene wong kae sampeyan iki kencing manis, ora entuk mangan sing legi-legi. Sampeyan ki darah tinggi, ora entuk mangan sate. Sampeyan ki asam aurat, ora entuk mangan kacang. Ora apa-apa, wis to. Jenengan dahar ora apa-apa. Pokoknya jangan berlebih-lebihan. Terus satu, jangan berlebihan. Dua, bar mangan ra usah diperiksane. Konangan kono diperiksane. Kadang mesake. Ada pasangan suami istri pun radi sepuh diundang prasmanan. Kayak menune lengkap ngoten nika. Wis pokoke lengkap lah menune. Lha iki Simbah Kakung niki ki arep mundhut ngene karo Simbah Putri ra entuk. Ki sing wedok ki galake kaya asu manak kae. Arep nyeduk kikil ditampel aja kuwi. Penyakite. Ganti rawon-rawon ya ora entuk. Ora eling ngomongane Pak Dokter. Ganti soto, pengen cepet mati kono nanti pangan. Akhirnya Simbah Kakung mengkari delongap. Iki kapan-kapan diundang prasmanan meneh ya meng gobek-gobek tok. Monggo Mbah ngersake sekul sithik wae. Kula pundhutke sop Mbah nggih, duduhe wae. Niki wonten sate empuk Mbah, sunduke wae. Mboten usah dibatesi Bu, apa maneh wis sepuh, butuh gizi, butuh vitamin. Nggih mangan enak ming gari arang-arang dibatesi. Mula diarani gerang niku segere karek arang-arang, malah ngenes. Ora apa-apa, sing penting jangan berlebihan. Pun ngapunten menawi wonten dokter ten mriki nggih. Lho sing marake tambah parah niku mergo berlebihan niku lho. Pokoke nek mboten berlebihan mboten napa-napa. Lah penyakit mergo ati pikiran niku 75%. Lah niki diteliti karo para ahli. Wong lanang ngambek wong wedok kuwi rata-rata matine dhisik wong lanang. Mulane bapak-bapak jenengan siap-siap rada gampang mati, Pak. Kenging napa? Soale wong lanang niku mikir mawon. Nek wong wedok niku ora patek mikir, ngomong. Lah wong lanang ku lali, nek kakean pikiran kuwi marake penyakit. Nek kakean omong ora apa-apa. Umpama kakean omong ki marake penyakit, guru-guru TK wis do gering kabeh. Penceramah-penceramah yo gering kabeh wong yo kakean omong kok. Mboten napa-napa nek kakean omong. Sing marake penyakit niku kakean pikiran. Pancene beda. Nek wong lanang kan nganggo pikiran, lek wong wedok nganggo perasaan, nggih Bu nggih. Memang laki-laki itu rasional, kalau perempuan kan emosional. Laki-laki itu kreatif, kalau perempuan itu sensitif. Laki-laki itu lebih cenderung menggunakan pikiran, kalau perempuan lebih cenderung menggunakan perasaan. Makanya kalau cekcok suami istri, bapak ngomongnya mesti ngene, ibu lo mikir toh, mikir. Mergo wong lanang kulino nganggo pikiran, wong wedok jawabe pripun? Ya sampeyan orang ngrasakne dadi wong wedok. Sijine nganggo pikiran, sijine nganggo.
Nek wong lanang nganggo pikiran apa-apa mikir. Omah kok dileboni ula, gedhe banget keloket. Wong lanang mikir, piye carane mateni ula. Golek kayu, golek pentungan gepuki ulane. Lek wong wedok kan mung nganggo perasaan. Wong omah dileboni ula malah ula. Nek rumangsane nek digejuk-gejuk terus ulane ngenes mati ngono. Lah arep lunga numpak kereta kae nite sepur, wis tuku tiket, bareng tekan stasiun. Sepure wis mangkat. Wong wedok ora nangis. Ketinggalan sepur. Rumangsane nek ditangisi sepur sing wis budal kae mundur neh, srut ngono. Wong lanang mikir kok sepur kok wis mangkat piye carane budal, ana truk liwat celingkrik munggah pokoke budal. Lho, mboten saestu pancene wong lanang ku mikir, Bu, ora patek ngomong. Lek wong wedok ngomong ora patek. Wong wedok ya dijak lunga karo sing lanang. Ten pundi ngoten. Terus ketok ana omah apik, ora ngira meneng lambene. Omah kuwi apik ya, Pak ya. Sing lanang ya jawab, "Iya, apik." Omah apik ngono ku bangun apa tukulan, Pak ya? Ya bangun, ana omah kok tukulan. Lah sampean kok ora bangun, Pak? Ya ora iso, sing bangun ya tukang. Lah sampean kok ora nyeluk tukang, Pak? Ora enek tukang nganggur kok. Wong lanang nek jawab ya tas tapi pikirane ngenes, mikir. Bojoku kok ngomong kayak omah apik, mikir. Terus sedih, terus sarape kaku, terus meneng, terus mati. Lek wong wedok dijak dolen ning omahe keluarga sing rada sugih, terus ketok meja kursi kok apik. Ora ngira meneng ya tangane neritis. Kursi iki apik ya, Pak ya. Iya, apik. Ini ki oleh tekan ndi, Pak? Tuku. Ana sing adol, Pak. Ya ana, ngene kok ora ana adol. Sampeyan ngerti nggone, Pak? Ya ngerti, ngono kok ora ngerti. Lah sampeyan kok ora tuku, Pak? Aku ora seneng modele kok. Lek jawab ya tas tapi pikirane. Ngono kuwi, terus sedih, terus sarape kaku. Terus meneng, terus mati. Mulane kula nek ngaji jenengan tak jak guyon, kersane mboten sedih. Wong niku nek bungah sarape kendu, sehat, penyakite minggat. Wong nek susah sarape kaku, penyakite mlebu, cepet mati. Sampeyan lak nate suntik to? Dokter ten pundi mawon. Niku nek arep nyontik wong dinteni sarape kendo, kapan sarape kaku dereng disontek, percuma. Mulane terus dijak ngobrol dhisik, daleme pundi, Bu? Klaten, Pak Dokter. Kecamatan pundi? Tulung. Sebelah pundi? Nggih, pinggire lapangan nika to, Pak Dokter. Ambek bokongmu diisik-isik kae. Nganggo kapas kuwi rasane adem nyes-nyes kuwi lho. Lah wis diisik-isik nganggo kapas kok malah dicingkupne bokonge. Oh, ki sik atos iki. Dereng disontek, ngenteni kendo. Dijak ngobrol sik. Ngono. Lah ampun dangu nek sakit. Nembe Pak Dokter krasa kalih dinten sik kaku. Terus putrane pinten, Bu? 6, Pak Dokter. Lho kok kathah? Nggih, cus. Ini dokter iki arep ngecus sing ngenteni wonge. Mergo wong niku nek guyu atine ayem, nek atine ayem sarape kendo, lek sarape kendo bokonge empuk. Acus ngono. Obat mlebu rata dadi tamba. Lek wong nyaprut betutut atine susah, sarape kaku, nek sarap kaku bokonge atos, cublesane alot. Kadang dokter nganti nganggo tangan loro kertek-kertek ngono kan. Cetok
ngono. Obate ora mlebu ya mek nyenting-nyenting perkara mentol bokonge tok kuwi. Ora waras. Lah menungso niku sarape kaku apa kendo tengerane ten bokong. Niku ilmune dokter. Mulane wong wedok lemu kae kapan guyu bokonge lak mobat mabit. Kuwi digoncengno sepeda motor iso kocek kabeh ngono kae. Sarape kendo wis pokoke sehat. Allahumma sholli ala Muhammad. Loh, di antara sebabnya wong sakit niku mergo atine susah. Mulane urip niki aja digawe susah. Nggih Bu nggih? Digawe bungah. Wong bungah niku hukume wajib. Niku lho saben azan niku rak wonten hayya 'alal falah. Ayo bahagia. Ten gen kula azan sampai saniki wonten hayya 'alal falah. Ten mriki nggih tasih enten hayya 'alal falah. Oh, mbok menawa apa-apa larang terus adane diganti ngono. Ayo bahagia. Lho bahagia niku wajib. Kenging napa? Nika lho Kanjeng Nabi dawuh khairun nasi anfa'uhum linnas. Apik-apike menungso niku sing manfaati tumraping sak padha-padha. Manusia terbaik itu adalah yang bisa berbagi manfaat kepada sesama. Berarti sombungahke wong liya. Bisa berbagi kebahagiaan. Lah orang yang bisa berbagi kebahagiaan hanya orang-orang bahagia. Lah nek awake dhewe ora bahagia, ora mungkin iso andum kebahagiaan. Nggih napa nggih? Padha karo ngene lho. Hanya orang berduit yang bisa bagi-bagi duit. Betul? Lah nek wong sing ora gablek duit kaya sing ndoprok-ndoprok nang ngisor iki, ora mungkin iso andum. Malah penggaweane njagake entuk ndum-nduman. Ngapunten jenengan tak unekke ora gablek duit aja nesu. Soale umpama duitmu akeh lungguhmu ora ngira ndoprokno kono. Kula pun survei ten pundi-pundi kok. Kalau pengajian ten pundi mawon sing lungguhe ndoprok sesek-sesekan iki rata-rata ya wong melarat. Nek wong sugih tenanan ora ngira gelem Bu. Dilungguhke ndoprok sesek-sesekan mambu kelek kecut bareng ngono ora ngira gelem. Bahkan ora gelem teko nang nggone pengajian. Wong sing sugih-sugih duwite akeh nika sakniki kae ngurusi perusahaan, ngurusi gaweane kae, ngurusi usahane, ngurusi karyawane, ngurusi mumet mikirke duit. Nggih napa nggih? Iki rata-rata sing teko pengajian niku ya wong melarat. Mulane besok ning akhirat penduduk swarga niku sing akeh wong hidup melarat. Wong sugih gelem teko pengajian kuwi nek diundang kuwi njaluk nggon sing VIP. Minimal munggah panggung. Jajal Kapolres kon ndoprokno kono nek ngira gelem. Ayo praktek. Sampun ten mriki mawon gayane. Rangira dan ramil barang papun dandem barang kon ndoprokno kono. Wakil bupati gelem nek wayah kampanye kae. Biar dianggap merakyat. Wis dadi nanti-nanti dikawal. Map njaluk digawake. Sandal njaluk dikawake. Rumangsaku wong iki tambah dhuwur pangkate tambah keple kok. Lagi dadi Kapolres wis ora kuat nggawa map dhewe kok. Pirang ton bobote map. Oh, apa bawakan ini map saya. Siap dan. Apa maneh sok nek wis dadi Kapolda. Tambah keple nemen. Asline kuat sing bangsane ngono kuwi lho sing pangkate ndek-ndeki kuat-kuat kuwi. Kon usung-usung wis oke wae.
tambah dhuwur pangkate tambah keple. Mulane gampang gering. Ngene iki nek sik duwe pangkat wong kabeh kamu ke sana, siap dan. So nek wis purna, nek wis pensiun, ora ana sing ngladeni. Lah saiki arep numpak mobil pintu dibukake. Sandal ditatake. So nek wis pensiun, sing arep ngene ya sapa? Akhire pause power syndrome. Ngono. Hidup melarat. Nek wong melarat iso sehat tok, Bu. Nek sampean titeni iki rata-rata sing gampang kena penyakit iki wong sugih-sugih. Kurang kebal awake zaman Covid kae. Ya wong sugih-sugih diluk-diluk oek. Lah sing melarat ya sehat-sehat. Soale apa? Lara ora dirasakno. Arep tombo ra gablek dhuwit. Tapi ngene iki sampean ora usah cilik ati. Ini hanya tampilan dunia, Bu. Hanya perlakuan dunia. Sampean didoprokne ning ngisor nganti bokonge dekok kena grogalan. Gek leh lungguh sing sila sing sembujung mereng ngiwa mereng nengen. Ah sing beliau-beliau di atas panggung. Sepertinya tampilan luarnya yang di atas panggung ini lebih baik dan lebih mulia daripada yang dobrok di bawah. Tapi dalam pandangan Allah belum tentu yang di atas panggung ini lebih baik daripada yang dobrok di bawah. Bisa jadi yang dobrok dan keplok-keplok di bawah itu sesungguhnya lebih jelek. Ngono. Mulane lho ngapunten kula sampean dikongkon bunga biar bisa berbagi kebungahan, kula sampean dikon bahagia supaya bisa berbagi kebahagiaan. Hanya orang-orang bahagia yang bisa berbagi kebahagiaan. Wong susah iku isone yo mengandum kesusahan. Sampean kok lungguh jajar wong susah ora suwe mesti katut sedih sampean disambati aku. Nggih napa mboten? Mulane aku moh lungguhno kono kuwatir katut susah aku. Nah sekarang kenapa orang gampang sakit? Satu, mergo kurang pandai bersyukur. Mulane yang ada disyukuri, nggih Bu nggih? Disyukuri, jangan mudah galau. Jangan mudah sedih. Wong kuncine urip niku pokoke jenengan sabar nrimo ing pandum. Beres sampean. Mosok lali resepe kae. Sabar narimo najan kabeh tinakdir saking pangeran. Kabeh tinakdir. Cobi selawatan bareng ya Rasulullah. Pas niku jenengan damel prinsip hidup tenang uripe jenengan, ayem tentrem bahagia. Ngono. Bapak misalnya jenengan kok maringi blonjo ten ibu. Lah kok sing wedok, lah kok omong semene, apa ya cukup saiki sembarang barangku larang, aku leh ngewet-wet ora karo-karuan sampean apa ya ngerti nek aku saiki duwe utang. Jawaben sabar narima najan genah wis to genah. Jenengan yo ngono Bu. Weleh masak wis ngoyo ra karuan polahe, bareng wis diaturke bapake kok masak lawahe kok mung ngene iki tok, bendina mung dilawuhi ngene terus. Ya sampean selinti karo sabar narima najan genah wis to angger gelem ngono. Ibu dijawab nggih. Kudu sabar narimo najan moh kurang semangat ibu kudu sabar narimo najan
Ibu kudu sabar narimo senajan lem belanjani bapak. Ibu kudu sabar narimo senajan duwite bapak. Ibu kudu sabar narimo senajan penghasilane bapak. Ibu kudu sabar narimo senajan tenagane bapak. Bapak nggih ngoten. Kudu sabar narimo senajan masakane ibu. Bapak kudu sabar narimo senajan pelayanane ibu. Kurang banter bapak kudu sabar narimo senajan le ngladeni ibu. Bapak kudu sabar narimo senajan rupane ibu. Oh kabeh wis tinakdir saking no, ngono genah kowe nomor loro. Nyapok. Kowe iki ra melok urun mbok ora usah cerewet. Wong sing ngarep nambahi sangu ndandeme meneng ae kok. Kenapa orang itu sakit? Sebab dia melupakan Allah. Maka dia pun dilupakan oleh Allah. Orang itu kalau melupakan Allah pasti akan dilupakan oleh Allah. Lah kalau sudah dilupakan oleh Allah pasti sengsara, pasti menderita. Allah janji kok. Fadhkuruni adhkurkum washkuruni wala takfurun. Lemu nyauti Allah kaya wong sambat kokean utang. Alah. Mbok melarati aja diketok-ketokke ngono to ya. Berzikirlah kalian kepadaku, aku akan menzikiri kalian. Ngene wis. Sebut aku, maka aku akan menyebutmu. Ingatlah aku, maka aku juga akan mengingat kamu. Kalau kamu terus ingat aku juga terus ingat kamu. Kalau kamu sering ingat aku juga sering ingat kamu. Kalau kamu banyak ingat aku juga banyak ingat kamu. Kalau kamu sedikit ingatnya ke aku juga sedikit ingatnya ke kamu. Kalau kamu jarang ingat aku juga jarang ingat kamu. Kalau kamu nggak pernah ingat aku juga nggak ngurusi rupamu. Makanya jenengan kalau pengen diingat Allah ya ingat Allah terus, sebut Allah terus, zikir jangan pernah diremehkan. Allah piyambak sing dawuh ana jalisu man dzakarani. Aku selalu mendampingi orang-orang yang berzikir kepadaku. Mulane mulya sampeyan mergo didampingi Gusti Allah. Contoh sederhana. Ada air sampean lek ngarani salah, bener iku air bening, tapi lek wong Klaten ngarani air putih. Padahal air putih iki air gapur, air gamping. Ya air susu. Lek ngene iki jenenge air bening sing bener, mboten air putih. Air napa? Bening. Diwadahi kendi, didol rapayu. Soale merek kendi. Rapayu. Coba air bening diwadahi botol, dikemas rapi terus diparingi merek Anza Water. Mosok kok cahya water apa kuwi? Ora pantes cahya water. Kilo Kapolres kilo jenenge Cahyo. Lo kenal amplope sik enek sik. Ndande mrung-mruh jenenge aku. Urung enek amplope kok. Pun ngapunten guyon dan tapi ya dipikir. Ngapunten. Malih larang regane mergo mereke lho sampean nek pengen larang ya kudu dikei merek sing apik. Wong sampean iki yo nggawa barang bening apa? Ambekan. Nafasmu kuwi barang bening. Kalau pengen mahal, kasih merek yang baik. Lah merek yang baik itu apa? Merek yang enggak bisa rusak. Selama masih bisa rusak, berarti sik dereng sae niku. Apa yang enggak bisa rusak? Satu-satunya yang enggak bisa rusak cuma Allah Subhanahu wa taala. Kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzil jalali wal ikram. Maksudnya ya pripun? Mlebu metune ambekane diparingi merek Allah.
Nyedot ambekan srut Allah, ngetokke ambekan srot Allah, nyedot meneh srut Allah, ngetokne meneh srot Allah, srut Allah, srot Allah, srut srot Allah Allah, srut srot Allah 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 Allah, srut srot Allah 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 Allah. Larang uripe sampean. Pokoknya angger serut Allah, serot. Ayo tuh sayang nyaut. Serut serot. Serut serot, serut serot. Larang uripe sampean. Mergo uripmu iki mek kaya plastik. Plastik iki kapan jero jeh ana jajane, mulya ngalur ngidul dicangking wong. Ning yen wis jajane entek, plastike diapane? Nasibmu ya ngono kuwi. Kuwi delok engkas sampean arep dibuak ning kuburan ngono kae. Pundi kuburane mriki pundi? Nah, arep dibuak mrono. Sedaya mawon kula suwun sabar soalnya mrikone gantian. Dene wakil bupati pengen tindak riyen nggih monggo. Monggo. Lah nek ora wani yo njaluk kawal ndandem to ngono ae kok. Lho sedaya kok. Mula nek pengen larang diparingi merek zikir. Ngoten Bu nggih? Nah, terus nomor loro, jangan sering-sering galau. Jangan sering-sering sedih. Jalani hidup ini dengan bahagia. Oke? Hadapi semuanya dengan senyuman. The power of smile. The power of mind and the power of heart. Aku ya ora ngerti artine iki. Jalani hidup ini dengan senyum. Bu, orang itu kalau murah senyum sehat. Orang kok nyaprut, betutut, gampang gering, cepat mati. Bukan hanya itu. Murah senyum itu tanda penduduk surga. Wajah nyaprut itu wajah neraka. Kok ngguyu itu sama dikandani. Asli orang ngarang aku. Jangan meremehkan senyum. Senyum itu kelihatannya kan sepele, hanya sekedar menjedetkan lambe. Ya menjedetkan, aku ya ora nemokne bahasa Indonesiane kok. Ora kabeh basa Jawa kena dibahasake Indonesia kok. Apa menjedetkan lambe itu bahasa Indonesianya? Ya menjedetkan. Loh, nguyuh iki bahasa Indonesiane kencing cah cilik yang ngerti, tapi nek nguyuh hanyang-hanyangen sapa iso? Mosok kencing makcrit ngono. Ora kabeh kok. Senyum itu kelihatannya hanya sekedar menjedetkan lambe, tapi ternyata memiliki 4 kekuatan yang luar biasa. 1, bukti bersyukur. Wong niku nek bersyukur atine ayem, bibirnya senyum, betul? Lah kamangka wong niku nek pinter syukur, nikmate bakal ditambahi dening Gusti. La in syakartum. Mulane wong senyum iku atine ayem, uripe bahagia. Wong nikmate tambah terus. Mergo wong senyum niku bukti bersyukur. 2, rasa optimis. Orang senyum itu menjalani hidup dengan optimis. Dan orang-orang sukses adalah orang-orang yang optimis dalam menjalani kehidupan. Sebaliknya, orang gagal itu rata-rata orang pesimis. Pengen dadi polisi, daftar pisane terus ora ketompo. Ora iso aku rapotongan. Ya selesai karena dia pesimis. Wong kene iki ngerti optimis pesimis ora ya? Soale masyaallah. Izin komandan, berat ngadepi jamaah sing ayu-ayu tapi on ngene. Orang sukses itu orang yang menjalani hidup dengan optimis. Mbok santri kae sing berhasil ilmune manfaat barokah kae santri yang optimis, aku pasti bisa. Walaupun sekarang aku belum paham, belajar terus, pasti aku nanti akan bisa. Optimis, nanti aku pulang jadi orang manfaat. Sukses, iso dadi wakil bupati mergo optimis. Optimis. Mesti aku dadi ra ngira ora. Pokoke syarate tak lakoni. Duitku mbah ana pira iki? Lho potonganmu nek ra dikeki dhuwit ra gelem nyoblos ngono.
Nggih mboten? Malah ana duwite ditampani ora nyoblos wonge. Kalian dan wah nika kudu ngireng kale. Nah kae wong ngene kok. Nika nampani duwite ora gelem nyoblos wonge kae. Dosa. Optimis, orang-orang sukses itu orang-orang yang optimis. Kaya kula ngenten iki, optimis aku oleh tambahan teko Kapolres, teko Dandem. Oleh tenan wong optimis. Lah nek aku pesimis, lah Dandem Kapolres tiwas teko ya nggo apa dadi pelenguk tok. Ya ora entuk aku. Meneng to kowe iki dikandani. Lah orang senyum itu selalu optimis hidupnya. 3, bernilai sedekah. Tabassumuka fi wajhi akhika laka shadaqatun. Senyummu di hadapan saudaramu bernilai sedekah. Kowe kok ora ndek duit, petuk uang ya meringiso. Ya apa maneh di hadapan suami, Bu, senyummu dapat pahala haji. Ngono. Petuk bojomu kok, Pak. Kaji. Petuk neh simpangan seret, Pak. Kaji pindho sedina meringis ping 5 ya kaji ping 5. Loh, ini jangan diremehkan. Mosok senyum karo bojoe kok ganjarane kaji. Aja mosok. Soale prakteke angel. Coba Ibu saya tanya, dalam seminggu terakhir ini Ibu seingat Ibu senyum di hadapan suami berapa kali? Coba. Ibu jujur kalau di hadapan suami lebih sering mana? Senyum apa cemberut? Lek nang ngarepe bojomu ki akeh le mengsem apa nyaprut? Ya ngono kuwi. Mulane padahal mengsem tok entuk ganjaran kaji kae. Ngono lho, rungokke. Ngono sing lanang wis kesel-kesel, mulih tekan omah ra entuk dhuwit, sing wedok terus raine ditekuk. Cangkem irung bathuk ngelumpuk dadi siji kek lambene lincip ngono. Garene duwite wis entek kabeh iki lho, saiki apa-apa larang. Coba sampeyan sing belanjake dhuwit semono ku kanggo pirang dina. Ya dhuwit kecekel wong wedok niku ora mung kanggo blonjo tok, njajani anak nganggo kuwi, mbayar TPK nganggo dhuwit kuwi aku kurang ngarah apa karo sampeyan nek aku duwe pendapat apa-apa atau dinggo tapi nek usule sampeyan aku kudu manut. Sing lanang senden saka karo duweh ngene. Ngono ku entuk-entukane apa to, Bu? Wis atimu lara, pikiranmu sumpek. Wis ora entuk dhuwit, malah entuk dosa. Cobi to. Suamimu itu surgamu. Amin nopo. Ridho Tuhanmu tergantung ridho suamimu. Jangan lukai perasaannya, jangan sakiti hatinya. Tahu? Meskipun pulang nggak dapat duit, ya tetap disambut dengan senyuman. Lihat itu, suamimu itu lo lihat, tubuhnya sampai kayak plastik resek kena ngelongo keletek kayak. Belani siapa kalau bukan untuk dirimu? Dia pontang-panting bekerja itu demi untuk mengetengi dirimu itu. Dipikir kenikmatan yang kau dapat itu berawal dari kepedihan suamimu. Dirimu sekarang merasakan nikmat itu, dulu suamimu merasakan pedih. Kapan? Pas sunat. Pedih itu dirasa. Ngono kok mbok omeli, mbok celatu wae. Bu. Suamimu pulang sampai di depan rumah. Pahami itu sebuah peristiwa besar sedang terjadi di depan pintu rumahmu. Lah wong lanang ngono dapurane kok peristiwa besar. Lho ki kepulangan suamimu wajib kau syukuri. Alhamdulillah suami pulang. Lho kenapa harus bersyukur? Sebab kuwi nek suamimu lali, iso-iso kliru mlebu omahe tanggamu. Nah, alhamdulillah Pak. Kok seeling omahe. Ngono. Nggih, matur suwun. Wis. Pun. Nggih le, matur suwun le. Nggih. Nokono sik. Kowe karepe kan pengen tak celuk terus tak kei sarung cap mangga. Engko sik urung wayahe kok. Lho memang aku iku fansku iki mulai kawak-kawak sampai kanak-kanak. Saya kepengen ceramah itu pokoknya digemari oleh lintas generasi. Ngono, walaupun saya penceramah termasuk lawas. Sekarang banyak bermunculan penceramah baru. Jujur sih sempat khawatir kamu tuh berpaling ke lain hati. Tapi ternyata enggak kok. Nyatanya tadi lapangan penuh, sekarang lapangan penuh, aku enggak nyangka.
kalau ternyata kamu masih tetap setia sama aku. Aku kalau ngelihat gini tuh makin sayang aku sama kamu. I love you semuanya, I love you. I love you. Aseng tuwek ra usah. Mau tuwek melok ngene-ngene wong gilane. Ya, aku masih bisa bertahan sampai detik ini juga karena kamu sayang. Tanpa kamu Abah Anza bukan siapa-siapa. Makanya demi Allah semua yang hadir di sini bagi saya orang-orang penting. Semuanya penting. Tukang son penting, terima kasih. Ora ono sone, aku dikon nyeramai wong sak lapangan, pedhot tintil-intilku. Matur suwun tukang son keren. Tukang lampu penting. Ya ra nek lampune kaya ceramah ning alam kubur. Keamanan penting, penting. Polisi penting. Makasih Pak Kapolres. Saya bisa cepet nyampe sini itu karena forader dikawal tadi Bu dari sana, dari Sukoharjo ke sini. Cepet kerjasamanya luar biasa, tepuk tangan untuk Polri, tepuk tangan luar biasa matur suwun. Mulane kiai iki sok arep mlebu swarga kae sing ngawal ya polisi. Diterke, tapi bareng ngawal metu meneh polisine. Penting kabeh sing di atas panggung ini ya penting. Kayak grup hadroh kayak penting matur suwun nggo ngenteni aku. Lah misale ora enek hadrohane karo ngenteni aku arep apa ya tukaran sak lapangan ngene. Matur suwun dadi kehadiranmu sehingga wong-wong ora jotos-jotosan. Penting kabeh no kene iki semuanya jenengan penting kabeh. Aku ora iso mbayangke misale ora ono jenengan terus kula kon ceramah no kene ijenan. Edan aku. Penting, semuanya penting. Bu. Oh ngono mula bojomu mulih iki aja mbok krawus. Sambut sing apik kae. Wis ora usah ngomel, atimu lara, pikiranmu sumpek, ra entuk dhuwit, entuk dosa, padha-padha ben barokah uripmu, barokah keluargamu menyambut kepulangan suami sholawatan. Wis dididik angger bengi sholawatan kok. Barokah engko. Gek krungu bojomu teko sepeda motor etek-etek dijagang. Kowe nang persiapan. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukakan pintu dengan ikhlas. Bojomu mlebu omah sriwet sambut lebih mesra. Tola'al badru alaina. Damai keluargamu ora bakal padu gegeran tukaran. Suamimu enggak bakal marah. Suamimu senyum lewat di sampingmu dan berkata, wong edan. Nah urip nggo petentengane arep ngopo to Bu kok ya. Lah iya maksudnya iki. Nomor 3, tadi pertama senyum itu bukti bersyukur. 2, rasa optimisme. 3, bernilai sedekah. 4, antioksidan yang spektakuler, tahan penyakit. Orang murah senyum itu gak gampang sakit, sehat. Wong sing gering-geringin itu sing nyaprut betutut merengut kuwi lho tak kandhani. Orang senyum itu hatinya bahagia, wonge apian dan bibirnya selalu melebar. Nek orang nyaprut itu bibirnya maju. Nek orang senyum bibirnya melebar, ternyata lambe ombo kuwi lambe apik. Lambe ciut kuwi lambe bermasalah. Duh, wong nek apian nih bibirnya selalu melebar kok Bu, ditekoki apik-apik. Mbak, gimana kabarnya Mbak? Alhamdulillah, alhamdulillah sehat. Lho, ombo toh? Coba lambe ciut mesti lambe bermasalah. Mbak, gimana kabarnya Mbak? Ra ngurus. Lambe ciuti lambe bermasalah. Lho nek omonganku keliru monggo dibantah toh. Aku ketemu wong kok murah senyum, mesti aku langsung akrab. Kayak Kapolres ngene iki. Kula haji ten ngene Mekah diparani kalih Kapolres. Soale ndekne wedi karo komandane. Halo? Seneng langsung raket saya, tapi aku ketemu wong lah kok angel guyune. Ora iso aku. Paling ya wis mek sekedar kenal ngoten mawon. Ngono, Bu. Kowe kok mikir sangu wae to, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad.
Di antara tanda ahli surga itu pemaaf, wal afina 'anin nas, mudah memaafkan kesalahan orang lain. Lah orang pemaaf itu bibirnya juga sering melebar. Tapi kalau orang pendendam, sampean orang gatekke aku malah do gatekke iki kok. Yang merasa kehilangan dompet warna hitam harap ke panggung. Nanti diumumkan sama panitia. Nggih, hati-hati bawa barang bawaannya, nggih. Dompet, HP, nggih, karena ya antisipasi. Wong elek nondi-nondi enek. Oh, wong langsung melayu kel melayu. Ya tetep antisipasi. Wong elek hukume wajib ana kok. Penting, engko tak terangne engko. Tanda ahli surga itu orangnya pemaaf, wal afina 'anin nas, mudah memaafkan kesalahan orang lain. Pemaaf itu bibirnya juga selalu melebar. Tapi kalau pendendam, pembenci, bibirnya selalu ciut maju. Orang nek pemaaf bibirnya selalu melebar. Mbak, aku yang salah, Mbak, bener aku yang salah. Aku minta maaf ya, Mbak ya. Iya, enggak apa-apa, sama-sama. Loh, melebar toh. Lah nek ora pemaaf, Mbak, aku yang salah, aku minta maaf, Mbak. Aku yang minta maaf, Mbak, aku yang salah. Rasul. Enten mboten sing ngoten niku. Enten kudunge coklat wonge. Engko lek kadung mangkel karo wong iki disimpen ning ati getem nganti mati ora tak ngapura. Wonten apa mboten ngoten niku? Ana kuwi lho wonge kipas-kipas kuwi lho kudung coklat. Lho diselehke kipase. Jenengan kuwi lek duwe gelo karo wong mangkel kok jenengan simpen ning ati getem ae kuwi resikone yen ora jantung ya kanker. Syukur. Lah nek mesisan mbok brolke wonge mbok parani mbok labrak katak. Lah kuwi resikone namung stroke. Milih pundi sampean? Lah nek ora milih ya di ngapura. Culke. Beres urusane. Allah ya Karim. Nah iki acarane lak halal bi. Lho, kula sampean bar digembleng saulan Ramadan. Ramadan iku daurah, training center. Lah ngerti apa ora wong kene iki diomongi training center. Ngerti Ibu? Mboten tak jelaske. Training center kuwi tepungnya beras ketan. Kayak dijeladrani banyu, diembel-embel bunder, terus diiseni kacang ijo godokan kae, terus dikei wijen jobone, terus digoreng. Ya, nek badokan kok ngerti. Ramadan iki daurah sekaligus tarbiyah. Pendidikan sekaligus pelatihan. Kalau jenengan dididik, dilatih, termasuk diantaranya ben sehat luar dalam, sehat zahir batine. Ki padha karo jargone bangsa Indonesia kae. Bangunlah jiwanya, bangunlah. Lho ngono kuwi. Pembangunan itu zahiran wa batinan. Sehat niku ya kudu njaba jero. Ngono lho Bu. Kayak kula jenengan kon apik, makane wau kula matur wong elek hukume wajib ana. Kanggo apa? Bu. Kanggo nerangno agama supaya cetha kuwi kudu ana wong elek. Wong apik niku ketok apike merga ana wong. Mulane Gusti Allah janji, umpama donya iki isine wong apik kabeh, Gusti Allah tetep gawe wong elek. Tak baleni. Umpama wong sak donya iki wis apik kabeh, Gusti Allah tetep gawe wong elek. Mulane wong elek hukume wajib. Duh. Samane iki dikongkon dadi wong apik. Lah wong apik kuwi sapa? Man ahsana man asaahu. Wong apik kuwi wong sing iso ngapiki wong elek. Lah nek ora enek wong elek, ya ora ketara apike. Ternyata kula sampean iki ya butuh wong elek. Kanggo apa? Kanggo praktek. Wong apik ketok apike iki mergo iso ngapiki wong. Padha karo guru niku ternyata butuh bocah bodoh. Kanggo napa? Kanggo
Praktek. Ayo tobu nyaut ngene diarani oon mo. Kalau kamu semangat, aku juga semangat. Tapi kalau kamu udah males, aku juga males. Aku tuh tergantung kamu, sayang. Ngertiin dong, aku kesini ku demi kamu. Siapa ngomong kentir-kentirmu? Sembuh sakarepmu. Nyaut. Guru ku ya butuh bocah bodoh. Kanggo apa? Kanggo praktek. Guru ketok kualitas gurune. Kapan iso minter ke bocah bodoh. Ana bocah asale bodoh terus diwulang karo guru kuwi dadi pinter. Hebat iki guru. Ngono lho. Padha karo kula ceramah ngene ku ya butuh jamaah sing oon. Kangge napa? Kanggo praktek. Dadi ana jamaah iki asale ndomblonge oon. Bareng tak ceramahi, tak jelaske terus manggut-manggut. Berarti aku sukses ceramahi. Dadi sing tak butuhke iki sing nang ngarepku iki. Sing nang panggung ora patek butuh aku. Loh, izin yang di atas panggung, maaf yang di panggung ya. Ceramah saya ini bukan konsumsi panjenengan. Ini wong pinter-pinter kabeh apa? Ngopo wong pinter kok diceramahi? Ndak, sorry, aku nggak ada urusan sama kamu. Kecuali ndandim karo wabuk. Wis ta meneng ki urusanku karo beliau-beliau wis rasa melu-melu. Lho. Aku butuh jenengan-jenengan tanggo praktek, mulane matur suwun jenengan kersa rawuh. Umpama ora ana jenengan, ra iso praktek aku. Guru butuh bocah bodoh wi nggo praktek, ben ketok kualitas gurune. Lah saiki aneh kok ana sekolahane ora nrimo bocah bodoh. Ana sekolahan iki sing diterima mung pinter-pinter tok. Sekolah unggulan-unggulan kuwi lho. Termasuk Akpol berengi aneh. Sing diterima sing pinter-pinter tok karo sing akeh duwite. Lha sing anakmu sing goblok-goblok ngono kuwi. Ora ketrima. Lho, sik to meneng to aja nesu dhisik. Kowe tak genahke. Sing klebune nggone Akpol kae kudu pinter kene, ora pinter yo bahaya wong kae di planning dadi perwira terus dadi jenderal kok tampuk-tampuk pimpinan kok yo kudu pinter ngono lho. Tapi yo aneh. Wong sekolahan iki dibangun tujuane nggo minterke bocah bodoh, nggih napa mboten? Lah sing bodoh kok ora diterima? Apa ora ya aneh? Sekolahan kuwi tujuane nggo minterke bocah bodoh. Lha kene bocah bodoh kok ora diterima? Iki padha karo ana wong bangun rumah sakit, megah bareng wis dadi kae gedunge ditulisi, rumah sakit ini hanya menerima pasien orang-orang sehat. Sing lara ora diterima. Sekolah aneh kuwi. Akpol bareng kuwi aneh. Nah, sekolahan sing unggulan-unggulan kae to, Bu. Kae sing diterima lak mung sing pinter-pinter tok. Lah akhirnya terjadi kesenjangan. Yang pinter makin pinter, yang oon makin. Harusnya sekolah unggulan itu ya taruh di pelosok-pelosok masyarakat yang SDM-nya masih rendah untuk mengejar ketertinggalan. Ben ora kok wong kota tok kono sing pinter. Ayo dimulai teko Klaten, Pak Wabub. Aja siap-siap tok. Iki lho sing oon-oon iki ben SDM-nya naik. Loh, mestinya kan gitu toh kalau kesetaraan. Undang-Undang Dasar 1945 itu pendidikan itu hak setiap warga negara kok. Lah sing bodoh-bodoh sing melarat-melarat ora dikai hak pendidikan piye? Makanya aku setuju saiki Pak Presiden bikin sekolah rakyat. Loh. Ngono iki untuk mengejar ketertinggalane sing melarat-melarat iki. Loh. Lah anakmu arep mbok lebokke nang ngene sekolahan unggulan kae saulan bayare 30 juta apa kuat kowe? Yuk. Lah yo ki kan dadine akhire yang pinter makin pinter, yang oon tambah. Wes, Pak Wabub. Wong sing pelosok-pelosok sing dusun-dusun itu justru prioritas tunggale ekonomi kerakyatan, bantuan-bantuan perekonomian untuk meningkatkan perekonomian warga ke orang-orang apa jenenge aku apa ngomong melarat yo sungkan nang ngarepe wong melarat. Lho harusnya prioritasnya warga kurang mampu itu yang
harus mendapatkan saluran bantuan perekonomian itu sasarannya kepada memang orang-orang yang betul-betul kurang mampu, yang sekarang lagi keplok-keplok itu orangnya. Itu tepat sasaran Mbak Wabub. Lah kalau perekonomian sekarang dikuasai oleh konglomerat kae, wis dicengkerem ngono kae, wis wong cilik meh disepuyuri tok kaya bocah cilik nangis dindumi permen ben meneng ngono tok mingan. Akhirnya yang kaya makin kaya, yang kere tambah. Kuwi wong kere tenan kuwi sing ngomong kuwi. Makanya harusnya bantuan perekonomian itu lah masyarakat miskin, mohon maaf, itu dikasih modal, dikasih keterampilan, dikasih pendampingan untuk mengejar ketertinggalan kae. Lah kae duit sing nganti tekan di korupsi kemarin itu loh dan berapa itu sak dhuwure triliun ya apa jeneng kuadriliun to apa ya aku nganti raruh nule biro kae pejabat sing ora beres kae le. Sing korupsi genane kae le. Pertamina kae le sing sampai nule ra ngapunten saya kalau korupsi yang tak gawe contoh selalu pejabat ngapunten soalnya sak ngertiku sing korupsi ki pejabat. Nah, sing guyu ki janjane pengen ning ora ngerti carane. Mbek ora enek kesempatane kok ya. Lah kae umpama nggo bantu perekonomian masyarakat miskin ngono gak ya wis beres. Lho ngono lho. Maksudku ngono. Lho. Kula niku mulai mbiyen ceramah kula niku selalu aksi bela melarat. Titeni ceramah kula mulai zaman sik luwawas mbiyen, zaman aku isih sapa ngomong jemburis kuwi. Kowe aja nambahi kala kowe. Ceramahku mesti selalu belani wong melarat. Mulane aku ditakoni, "Abah gak pengen melok partai?" Nanti kalau ada partai melarat Indonesia aku melok. Pokoknya enek partai melarat Indonesia aku siap, aku melok aku. Gabung, soalnya mesti aku sugih dhewe. Khusus wong melarat tok anggotane. Lah nek wong sugih tak cuthiki moh aku. Anyel aku. Padha karo ngene. Dokter kuwi butuh wong sakit. Kangge napa? Kangge lho ora nyaut lali meneh. Dokter niku ketok kualitasnya tambah ilmune ya mergo ana wong lara kuwi. Mulane dokter iki nek diparani wong lara ora nesu. Mosok ana dokter ditekani wong lara terus ngamuk-ngamuk. Nek waras ora tau rene. Gering demek-demek rene. Ora enek ngono dokter ditekani wong lara guyu kok. Lho sampean, monggo kok dangu mboten mriki. Monggo Pak, pinarak Pak, monggo. Selungguh tekoki. Sakit napa Pak? Niki lho Pak dokter nganu niki kok kaku ngono. Ora kenek ditekuk. Mbuh apane? Gulune iki lho gulune. Kula paringi obat niki diunjuk sedina ping 3. Kene obatnya telas kok dereng saged ditekuk. Ya sampean rene maneh. Lah ngono to. Ora ana dokter kok wis iki obat terakhir rasah rena rene. Rene tak gebuki ora enek ngono kuwi. Ngono lho Bu. Halo. Ngono kuwi kok wis penting ya padha karo polisi ki ya butuh maling. Kanggo praktek. Polisi ketok gagahe, ketok kualitase, kapan iso menaklukkan penjahat-penjahat, iso nundukno maling-maling. Akhirnya promosi jabatan, munggah pangkate. Mulane sekali waktu perlu kerjasama karo maling. Lho piye carane menundukkan maling iki kudu dirayu, didekati, ora kudu pakai kekerasan. Ngono lho, iki ora ngerti teorine kok. Mulane kadang intel kae nganti nyamar-nyamar. Ora ngerti ilmune polisi kok. Ngono. Aja guyang-guyu. Serius iki. Nah, wong wong apik niku ya butuh wong elek kanggo lah kae Ramadan kae ya nggo nglatih kula jenengan supaya dadi wong apik. Ngono lho Bu. Mulane kula sering gambarke sebelum Ramadan kae bulan-bulan uler. Memasuki Ramadan berkepompong, bahasa Inggrisnya the ngentung.
Lho entung ra poso to kuwi ora mangan, ora ngombe, ora kumpul bojo. Sampeyan tau ngerti ana entung rabenan? Entung apa kuwi? Poso kae meng gela-gelo tok. Biyen sampean sik cilik nggo dolanan kae, entung dilor dikidul. Entung dilor dikidul. Wong kuwi zikir kok. La illallah, la illallah, la illallah. Ora ngandel ya wis. Lah ku mikir tenanan kok ya. Lah mangke medal dadi kupu. Ngono lho, nalika sik uler kae welek kae. Mlakune gremet. Gek ngerusak, sembarang barang dikrokoti. Nggih napa nggih? Lho, lampune nganti mati kae lho wesan. Berarti dikon wis iki. Halo? Niki mangke wonten bagi-bagi sarunge mboten? Nah ya wes sik. Sabar santawis. Yang di belakang bisa mendengar suara saya? Nah, nyala lagi. Ya wes. Ya sing ngene iki donya iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Dilanjut mboten? Nek dilanjut dengerin. Waktu kita terbatas. Ini mumpung aku apik. Kok iya diomongi kok. Nggih lho, kula diundang teng mriki niku saeling kula dina Senin. Lah iki wis kelewate jam 12 wis mlebu Selasa. Dadi aku ceramah iki wis 2 dina iki no kene iki. Sapa ngomong salah telat? La haula wala quwata illa billah. Seh dipaido. Padahal ki aku gupuh-gupuh mang tanglet patwal kae sing jemput kula kae. Kula mandhap niku langsung mangkat orang nganggo mangan. Harapanku tekan kene dikei mangan. Nyatane ya ora. Kae mudhun teko panggung kae langsung banter langsung pengen cepet tekan kene demi Allah aku ora mampir karaoke ya ora. Ngono sih mbok paido wae. Kok ya iki kok telat jurene. Aku tahu memang kamu udah lama nungguin aku. Nalika sik uler kae elek kae. Yo gilani gateli. Wes nempel tok wae ngrusak kok uler niku. Nggih to? Nempelno kulit-kulite gatel, keroken, bliduren, nempelno godhong-godhonge rencem-rencem, nempelno tanduran-tandurane gering mati, nempelno buah-buahe bosok, nempelno untumu, nek untuku ora. Untumu ya krowok. Mula ana wong kok gaweane ngrusak, seneng gawe kesro biasane rak diarani uler. Pripun? Mriki wonten ulere mboten? Ana ulere aku ngerti rada lemu kok ulere. Lah terus poso dadi kepompong medal berubah bukan uler lagi namanya kupu. Apik saiki leh mangan mboten sembarang barang sing dipangan. Nek uler kae sembarang barang dikrokoti, bareng kupu selektif. Dia hanya mau mengkonsumsi sari-sari bunga. Sampeyan tahu ngerti to ana kupu kok ngrokoti teletong, telek bareng. Mboten, pokoke ming sari-sarine bunga. Lha wong niku nek Ramadane sukses keluar jadi kupu. Ora krokat-krokot, nek mboten halalan thayyiban, mboten purun. Wah iki bantuan kanggo warga miskin, salurkan untuk warga miskin. Ora usah nganggo potong-potong. Ngono. Kuwi kupu. Ora kok potong 30%, potong sakmene persen, potong. Biyen kae gremet mlakune, sek uler bareng dadi kupu, terbang, simbol ketinggian derajat. Ngono Bu. Biyen ngerusak bareng dadi kupu, manfaat membantu proses pembuahan. Kembang iso dadi buah kae prosesnya dibantu kupu. Tadinya menjijikkan. Sampeyan misalnya lu ngempal ngoten tak sepyuri uler 5 kilo pripun? Buyar, tapi jenengan ketinggal kupu seneng. Masya Allah. Nganti wong Jawa niku kupu katanya simbol keberuntungan. Ngono. Awake dipencloki kupu, alhamdulillah arep entuk rezeki. Aku ki mau tanganku diencloki kupu ping pindho. Ketoke arep nampa dhuwit ketoke iki. Wong Jawa rak ngono to, omah dileboni kupu jare arep ana
Di anak wedok kae wis gedhe urung ketemu jodhone, omah dileboni kupu. Seneng lho, Nok. Omahe dileboni kupu, iki jodohmu arep teko. Tapi ya sabar, Nok, kupune kok ireng. Ketoke bojomu kok lho berarti mundak apik, kuwi tandane Ramadhane berhasil. Ngono, mulane kula sering nyebut mengistilahkan sebagai poso uler, bar poso dadi kupu. Aja nganti poso ula. Ula ki najan bar poso ora berubah babar pisan. Ora mundak apik, jenenge ya tetep ula, rupane ya tetep ula, kelakuane ya tetep, bentuke ya tetep, perilakune ya tetep. Soale ula iki posone mengarep melungsungi, ganti kulit, awake tambah gede tambah dawa. Ana ibu-ibu Klaten iki, ibu-ibu Mbulu kene iki, posone poso ula. Mbuti? Tulung, ibu-ibu tulung iki ana posone poso ula. Dadi poso iki mengarep melungsungi, ganti klambi anyar. Awake tambah lemu, enek saiki wonge nganggo klambi ireng. Dadi bar mangan sahur kae ora kok persiapan jamaah salat subuh, melungker meneh wong ula. Dadi kehadirannya tidak membawa harapan, justru malah menebar ancaman. No, kuwi berarti ora hasil tarbiyah Ramadannya gagal. Sehingga bulan sesudah Ramadan namanya Syawal. Ini secara bahasa artinya berkembang dan meningkat. Nah, kita dituntut untuk meningkat dalam hal kualitas diri, bukan meningkatkan berat badan, Bu. Mbah ra digatekke ngono ngajak terus kok. Meningkat kualitas diri, bukan meningkat berat badan. Nah, Bu, meningkat dalam hal kebaikan, utamanya dalam hal ketakwaan. Mergo kae targete poso Ramadan nika la'allakum takun, supaya kula sampeyan dadi wong sing takwa. Lah ngopo kok kudu dadi wong sing takwa? Lho kuwi syaraté mlebu swarga. Zaman le maca Quran kae kapan bahas swarga mesti mangke endingnya uiddat lil muttaqin. Surga itu disediakan bagi orang-orang yang bertakwa. Mulane sampean dikongkon dadi wong apik. Ya wong apik iki wong sing takwa. Lho kalau sudah bicara takwa, profesi ora penting. Apapun profesimu enggak dinilai dari profesi itu, yang dinilai ketakwaanmu, kemanfaatan dari profesimu. Kamu mau jadi petani, kamu mau jadi pedagang, kamu mau jadi TNI, Polri, kamu mau jadi ASN, kamu mau jadi ustadz, tidak penting. Yang penting kemanfaatanmu, yang penting ketakwaanmu. Allahumma sholli ala Muhammad. Paham pora gitu omong ngene. Loh, soalnya wong niku nek takwa dadi apa wae manfaat. Tapi wong niku nek ora takwa dadi apa wae madharat. Wong niku nek takwa dadi apa wae barokah. Wong niku nek ora takwa dadi apa wae musibah. Dadi wong sugih kok takwa loman. Dadi wong melarat kok takwa neriman. Kok ora paham yo ketoke diomong iki. Dadi wong sugih kok ora takwa medit. Dadi wong melarat kok ora takwa geragas. Dadi pejabat kok takwa amanah. Dadi rakyat kok takwa taah. Dadi pejabat ora takwa khianah. Dadi rakyat kok ora takwa protes. Demo senengan. Ana bantuane ora kok matur suwun malah geger. Perkara lah aku ki rumangsa melarat ora duwe ra entuk bantuan. Lah kae sugih kok entuk bantuan, selidiki ternyata keluargane perangkat. Nah, kae sing keplok-keplok kae jelas korban kae.
Kowe aja kok nyalah-nyalahke perangkat wae to isomu. Ki perangkat wis berusaha ki piye supaya adil, wis dipilih kae, diusulne kae. Wong pancen ngono ku ya beja-beji. Beja-beji sing entuk kae tiba bejo, dirimu tiba beji. Ya malah mestine ki nek dirimu rumangsa mampu kok entuk bantuan, kowe mara nang gone perangkat kae, mara Pak Kepala Desa kae, Pak Kades. Ngapunten kula niki kok angsal bantuan ngenten to Pak Kades wong kula niki mampu. Monggo jenengan paringke nika enten sing kirang mampu. Wonten mboten sing ngoten niku? Ya malah nek enek bantuan iki sing mampu-mampu ngaku kere. Kowe berarti padha karo daftar dadi wong melarat kowe. Aneh kowe iki kok ya. Lah setengah siji to Bu wesan. Lho Bu, ngopo kula jenengan kok dikongkon dadi wong apik? Aujaba alaika wujuda khidmatihi ma aujaba alaika illa dukhula jannatihi. Soale Gusti Allah niku gadah rencana wong tulung iki kabeh iki arep dilebokke swarga. Nggih. Nek sida. Lho soalé ana wong sing ora sida nang swarga. Lah kuwi syarate kudu dadi wong apik. Mergo swarga niku panggonan apik, namung pantes dinggeni wong apik. Wong elek kok dipanggonke swarga niku saru. Kapiken wadah. Menapa-napa nek kapiken wadah niku saru kok nggih Bu nggih? Wong sampah kok diwadahi kulkas. Saru. Tletong sapi diwadahi rantang. Saru. Tunggale ana wong lanang cilik ndik kuru sakit-sakiten tur dinggoni sabuk juara tinju. Mbek melorot kae. Saru. Ana wong wadon wayu dirabi wong lanang eli. Saru. Wong kurungan api kok dinggoni ngadhehi mano bungkringen. Lek wong elek iki umpama dilebokke swarga kae. Saru. Nah kula sampean dikongkon rungokno. Dikongkon dadi wong apik latihane sakniki ten donya. Ten donya niki kula sampean kon latihan dadi wong apik. Supaya ngantos akhirat benjang tetep apik, nek apik manggen swarga, nek elek manggon neraka. Niku undang-undang ora iso diganggu gugat. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah wong kuwi nek nang donyane apik nganti tekan akhirat apik, manggone swarga. Wong lek ning donyane kok elek nganti tekan akhirat elek, manggone neraka. Sapa sing kandha? Kanjeng Nabi. Inna ahlal ma'rufi fid dunya hum ahlul ma'rufil akhirah wa inna ahlal munkari fid dunya hum ahlul munkari fil akhirah. Wong nang donyane kok apik nganti tekan akhirat ya apik. Wong ning donyane kok elek nganti tekan akhirat ya elek. Ana wong nang donya kok apik, calon penduduk swarga. Alhamdulillah. Mergo wong iki tekan akhirat ya apik. Ana wong nang donya kok welek kelakuane, calon penduduk neraka. Mergo nganti tekan akhirat wong iki tetep elek. Sehingga wong nang donya kok ngamukan, nesunan ora entuk mlebu swarga. Wong nesunan, wong ngamukan kira entuk mlebu swarga. Kenging napa? Engko nek dilebokke swarga, nakane yo ngamuki kanca-kancane. Ngajak gelut barang ngono. Lah penduduk swarga yo bingung, sapa sing nglebokke bocah iki rene? La taghdab walakal jannah. Aja ngamukan, engko sampean mlebu swarga. Nek ngamukan mlebu neraka. Lho wong nang donya kang ngamukan tekan akhirat yo ngamukan. Wong nang donya kok apian tekan akhirat yo apian. Wateke menungso teng donya niki digawa terus nganti tekan akhirat. Halo? Wateke menungso teng donya, sifate menungso teng donya niki digawa terus nganti tekan akhirat. Menungso niku kaya tanduran. Donya iki sawah, akhirat iki omah. Wis, ana tanduran nang gone sawah, kayune lurus. Diketok del digawa mulih tekan omah tetep lurus. Ana wong tulung nang donya iki kok lurus ibadahe, lurus akhlake, lurus iman takwane. Diketok del innalillahi wa inna ilaihi rajiun nganti tekan akhirat ya tetep lurus manggone swarga. Insyaallah sing ngenteni acara iki sampai donga swarga kabeh. Sing mulih dhisik kae merawasno kae. Wedi langsung duduk neh kae. Sing ora wedi ndang mulya kae. Wong kari ndongane kok rumangsane aku ya ora kesel ngono apa piye? Kok ya. Jam 2 ana tanduran ning sawah, kayune bengkong, diketok del seret tekan omah kayune tetep.
ana wong tulung kok bengkong ibadahe, bengkong akhlake, bengkong iman takwane, diketok del oek. Mati, seret nganti tekan akhirat tetep bengkong. Yo ngono kuwi sing manggone ning neraka. Mulane wong sing ape mlebu swarga karo ape mlebu neraka, nang donya iki wis ketara. Ana wong kok apian, alamat arep mlebu swarga. Ana wong kok welekan, alamat ape mlebu neraka. Tapi niki kanggo ngevaluasi awake, kanggo memperbaiki diri, aja nggo biji tanggane. Engko nggo biji tanggane ceritane kancane, "Mbak, tak ceritani, Mbak. Tanggoku tak hitung sing mlebu neraka 14 kok, Mbak." Ya wes, berarti urip nang donya niki dikongkon latihan terus dadi wong apik. Ngoten nggih? Ya wes ngoten mawon, ngapunten. Ayo saiki sarung sapa ya? Anak tadi yang ngasih buket saya tadi siapa ya? Udah tidur ya anaknya? Oh, kamu mau naik? Mau naik enggak? Mau sini, ayo sini. Ada lagi enggak ya? Ada lagi enggak ya? Bentar, minta waktunya, izin, bentar. Kamu, ayo kamu sini kamu. Udah dua dulu. Ayo dua dulu. Nun sewu para kiai, Pak Wabub, Pak Dandim, Pak Kapolres, izin. Nah, loh, kamu enggak tak panggil kok naik? Duduk saya, duduk. Langsung arep nggoni lungguhku. Izin wignya. Halo. Sini kamu, sini sayang. Sini. Berdiri sini, Nak. Berdiri sini. Sini. Nah, sini. Kamu yang nyuruh naik siapa? Yang nyuruh naik siapa? Ayah. Ayahnya di mana ayahnya? Hah? Itu. Oh, di situ. Gimana ngomongnya ayah? Naik ngono. Naik ngono. Disuruh apa? Kalau udah naik disuruh apa? Minta sarung. Hah? Minta sarung. Ayahmu ra iso tuku sarung ya? Disuruh minta sarung sama ayah. Masuk gitu ngomongnya ayah. Karena kamu naik minta sarung gitu. Hah? Duduk dulu Nak, duduk dulu ya. Satunya tadi mana? Dah, sekarang kamu. Namanya siapa? Reka. Reka. Rumahnya mana Reka? Padan. Hah? Padan. Oh Padan. Reka kesini sama siapa? Ibu. Sama Bapak. ibu. Ibu bapak. Sama-sama ikut ibu bapak. Nggih. Nyampe sini tadi jam berapa? Kula jam 5 nek ibu mboten ngertos karo bapak. Loh, sampean jam 5 nek ibu kali bapak mboten ngertos berarti ora bareng. Mboten. Saman budal dhisik. Nggih. Oh, pinter ibumu karo bapakmu. Ben bebas ning omah. Saman dikon budal dhisik ngono. Iku sing gawe buket iku sinten niku? Kula tumbas. Sampean tumbas? Nggih. Sing tumbas sampean apa ibu apa sapa? Kula. Tenan. Nggih. Sing ngongkon sapa? Ya rencana kalih kanca-kanca nggo diturunan nggo tumbas niki. Duwe turunan karo kanca-kanca nggo tumbas iki? Hah? Urunane bocah pira? Kanca bocah pira? 3. Bocah pira? 3. Bocah 3. Terus diparingne abah ngono. Sing duwe rencana sinten? Sampean apa sapa? Kula. Kena apa kok pengen ngekeki abah ngono kuwi? Ora apa-apa. Heh? Ora apa-apa. Sampean pengen ketemu sama abah. Terus nek wis ketemu? Ya ora apa-apa. Ya ora apa-apa. Enggak. Tujuane sampean ndamel buket niku kangge apa? Diparingne abah. Ya pokok kado tok lah. Oh, pokoknya nukokno kado. Nggih. Habis berapa itu duitnya? 25. 25.000. Masya Allah. Urunannya bocah 3. Nggih. Sampean nyumbang piro sampean? 10.000. 10.000. Ya wis engko tak ijoti 10.000. Agak maju sini tuh, agak maju sing banter. Namanya siapa? Reka. Sekolahnya kelas berapa? 5. Kelas 5. SD apa MI? MI. Nanti Reka pengen mondok enggak kalau udah lulus MI? Insya Allah mondok. Insya Allah mondok. Cita-citanya pengen jadi apa? Koki. Makanya aku digawakno kopi. Oh pengen jadi koki. Enggak pengen jadi bupati, wakil bupati. Polisi, tentara. Enggak. Kiai. Enggak. Pengen koki. Kenapa kok milih jadi koki nak? Ya enggak apa-apa. Ojo takut toh. Ya enggak apa-apa lah. Pengen jadi koki. Emang kamu suka sama abah? Kok ngasih hadiah?
Kenapa? Apa sukanya? Pertama kali ya ke sini. Pertama ikut pengajian sama Abah aja. Oh, ini baru pertama kali ikut pengajian. Nggih. Masya Allah. Panjangnya kamu sejak kecil, tapi sering nonton di HP. Nggih. Nontonnya ten apa? YouTube. Nggih. Tahu nggak YouTube apa? Oh, nggak tahu ngono kok. Tak kasih sarung mau nggak? Mau. Mau. Tahu sarungnya apa? Cap apa? Cap mangga. Cap mangga. Anak kecil aja tahu. Kamu tahunya di mana? Di TikTok. YouTube. Oh, di YouTube. YouTube-nya apa? Aku Anza Channel. Subscribe. Oh, subscribernya udah 3 juta lebih. Gak sombong sih, tinggal kamu yang belum subscribe. Yang udah makasih. Tapi biasanya kalau mau dikasih sarung itu suruh tampil dulu. Kan kamu lihat toh, ada yang sholawatan, ada yang nyanyi, ada yang azan, ada yang ceramah. Kamu mau tampil apa? Sholawatan. Sholawatan? Bisa. Sholawat apa? Ini pegang sendiri mic ya. Masa aku suruh megang mic dari tadi? Ayo. Sholawat apa? Ayo cepetan. Ini udah ngenteni loh. Satunya tadi mana yang tak panggil tadi? Ayo iku, kene nak. Ayo cepet disalib itu loh nanti kamu. Ayo. Ayo sakarep ayo. Alamate. Nak. Alamatnya wis jelas tulung. Sholawatan itu Allahumma sholli, shollallahu itu sholawatan. Ini ya agak perlu diluruskan anak-anak kita. Loh, ojo dibanteng Mike.